cuk apa ngladeni kecek. Kali-kali wong kula derenge siap kala-kala. Oh, durung siap kowe kok urung siap. Ayo gendeng kecek gandrung. Lek ladene aku karo kakakku ki ora tak nganggo siap. Cukup ayo nyok. Wong niku mboten bisa napa-napa ladeni niku. Ora iso ngopo-ngopo ya. Senajan kowe kaya kuntul ku saya. Aku ora sesono nyanyi kok. Aku mantu. Seneng kuwi weruh kaya ngopo tansah bisa. Mula milih aku apa kakakku begini. Besok-besok lah. Boten kali-kali. Mboten nek bingung milih kula mawon wong kono iso menek wae. Angel kok kowe kok. Kira wangine kabeh kenapa-kenapa. Jatuh. Oh, nak dari lemano to. Aja. Atine ora tak apes kaya apese wedi-wedi pengen tegoro ya. Sesuk ya ora payu lagi. Nggih. Kok manut wae. Main tekan ngono kuwi. Dasare kentongane isih